Hai. Rong-rong kok wis guyu to mah geli dhewe. Sore-sore saka jam 3 mau ngluyur nang ngone tanggane dolan. Padahal aku tuh kan belum nyiapin untuk makan malam toh. Ya wis, mampir. Mampir nang ngarep omah. Tuku apa? Simbah. Soale wis sing karek makan. Yo wis ben. Sakanane. Wis gek mbledak, gek istirahat. Baradus iki. Kon njaba adus ning ra kramas ini ya wis ra apa-apa. Sesuk lek kramas ndak bengi-bengi ndak malah lara. Terima kasih, thank you for watching. Aku nek arep ngoceh-ngoceh apa? Ngoceh apa ya enake? Ngoceh karo mangan wis. Pincuk wae. Dipincuk wae. Sandeke ngene malah tiba wae kene endi kebak. Nyambut gawe aku mau entuk daster 3. Alah. Ra apa-apa wis ket mbiyen. Ket mbiyen dilakoni. Wis rasah dienggo rekoso nek sing durung tau-taune ya rekoso to. Wis terima kasih Tuhan atas rezeki pada hari ini. Bapak, Putra dan Roh Kudus. Terima kasih atas rezeki pada hari ini, semoga tetap akan menjadikan kesehatan, kekuatan dan kebahagiaan dalam mengabdi kepadamu, sukacita selalu ada, berkat selalu melimpah. Terima kasih Tuhan, aku masih bisa makan nasi sama lele. Thank you for watching. Terima kasih dan Bapa, Putra dan Roh Kudus. Sembayang apa kuwi Mbah? Wis kuwi nek carane sembah matur karo sing gawe urip. Matur nuwun bersyukur umur 74 iso ngluyur karo tuku lele dhewe. Pengharapanku ya penak, makane sing tak lakoni ya penak. Ora penak ya dipenak-penak kowe. Makan sing akeh. Sambel. Hati-hati lho Mbah. Marake jebol dalane. Katanya kan yang namanya cabai itu vitamin C. Buah jeruk karo katesnya, wah katesnya masak kematengan. Lele itu kalau yang pada dijual itu kecil-kecil, aku padahal pengen tuku lele sing semene kae lho, dagingnya akeh. Nah ini mung sak imbrite. Sak imbrite ya tuku rameng 1, Mbah, 2 apa 3. Simbah. Cara makane kuli. Engko kuli mancal jahitan. Ramban ya dilalap wae. Sing penting ngrasake penak ning awak wis nomor 1, iso nyambut gawe. Sakit ming sak emplokan. Iso tuku dhewe. Sok ngenteni anak-anak. Alarm minum obat jam 7. Ya, bentar lagi abaikan. Jajari koncoku disetelke alarm. Nek lali minum obat tensine mumbul. Tapi aku kemarin
kontrol udah hampir setahun ini tuh bagus. Ya nggak setahun 6 bulan Pak ya. Ora setahun 6 bulan. Sehabis aku mondok. Tahun dikontrol bagus terus kayak dindeki wis bali nang vaskes siji. Nanti kalau merasakan apa-apa baru dirujuk lagi. Terima kasih Tuhan. Akibatnya wong tua rada nekat. Rada nekat, rada ndablek, rada sakarepe dhewe. Malah dadi kuat. Ngopo ya, Mbah? Ngoceh. Ngadepi masalah-masalah cilik wis tuwa kudu iso. Sik gedhe iso kok. Rada nganggo ndablek sithik. Masalahe rampung dhewe. Untunge tanggane saka sedulur kabeh. Kemarin sini-sini aku pulang itu bawa lauk. Padahal lauke apa? Sop kaki kambing. Segane karek sithik. Nah kok ndelok ditelepon tanggane. Bu Yudi teng dalem. Oh nggih. Napa? Nembe napa? Nembe kelaparan. Mam niki. Wah, lah pun kagungan sing didhar wonten segone kurang. Segone kurang iki. Enggak kuat. Nyoske taus. Tak betake pindah mah dikasih bakwan kasih. Wah, malah pepaan. Nah, kok suwe-suwe Bu Yudi dadi preman. Jatah preman. Kita udah kayak saudara. Ora kuwatir kelaparan. Jen duwe tangga. Njaluk sego. Yang penting aku dadi wong. Ora dadi tukang wong ngapusi. Aja dadi wong sing sok ngapusi, wis kuwi wae. Nek mung wong jahitke ra mbayar ra apa-apa. Wah, sampai saru banget ini. Sampai meleleh. Pedes. Kepedesen.
carane makan kuwi. Segone nggo kucing. Kemarin sop kari kambing. Saiki lele. Kalau di lemari es masih ada sop kaki, belinya 2 kaki, dimakannya yang 1, wis kenyang. Besok apa meneh? Tongseng. Tongseng ayam ning bikin sendiri wae. Bikin sendiri. Ganti didum. Lo tanggane. Balung iki rasah dimakan sah. Mah untune potol. Untune wis gripes-gripes. Engko bes mentah doyan aku nganggo sambel. Ketoran wong kelaparan. Ngomong ya cepet. Makan ya cepet. Ya kuli sing selak ngelih kae lho. Lak ndredeg. Sopan banget. Nek nang ngarep HP ra apa-apa, HP ra iso nyuwara, iso ning. Ning ra iso ngelokke wong makan. Nek ana kancane ya isin. Sopan santun sithik ngono lho, Mbah. Matur nuwun, terima kasih. Tuhan berkati. Aku tuh mulai kemarin nggak bikin video karena aku pergi terus ke Siloam, besok ke Siloam lagi. Harus kejar tayang kerjaanku. Harus selesai semua. Main bayaran. Kuli nek kerjaane rampung bayaran. Misalkan goreng ayam kremes wae kok. Jare tongseng. Lele garing ya enak. Gone entek. Bengi-bengi kok makannya. Wis ben rada kuat awake. San makane akeh meneh aku malah iso ngopo-ngopo. Iso nyapu barang ngepel. Latare jembrung ning do negori ae rung rampung. Padahal mung sedina wektune. Kok nunggu meneh. Engko kucing nek dikeki iki malah wetenge lara meneh dadi kucinge lara, rasah kei balung. Kone wae. Kone wae, Mbah.
santek wis semene kucing kayak ati ayam wis sambelnya ngulaku esuk-esuk. Wes, terima kasih matur nuwun. Dadah. Besok bikin video tuh saya rada mutu lho, Mbak. Ora mung dadi kuli. Mangan raturan lobok ke YouTube. Nyuwun ngapunten sedaya mawon maafkan daku kalau ini rada mbuh iki gak rada error. Balik iki larang. Ya, terima kasih. Dah nonton aku lagi error. Rine rasa dimakan to, Mbak. Dibuang ndak malah wetenge loro. Asiknya kalau makan ikan ndak milai. Terima kasih, thank you for watching. Terima kasih, thank you for watching. Besok bikin video yang bagus ya, Mbak. Aja kaya ngono kuwi, saru.